Aku mang bar nglangi. Temimbul mok bokong bloko. Lho lanangane ya padha melu metu ya Allah. Ketoprake Wahyu Budaya iki bambangane terus role do metu kabeh wong manding ancine pinter nek kon luru lakon. Sing garwamu sing endi? Wes gak apa-apa. Aku garwaku iki. Ayo. Garwaku. Aduh Kang Mas. Tenan. Jos tenan wong manding. Wong manding ngegekno ontran-ontran temenan iki. Ora apa-apa nek dhuwur panggung milik umum ayo. Lho Gusti Putri Ciptarasa, panjenengan kok mendelke mawon lho kadangipun panjenengan menika nggadahi pasangan sedaya. Hah? Wis padha duweni garwa. Bangeten sampean iku rupane ayu kok ora nggadahi pasangan, ora nggadahi gandengan. Kok kaya engko tak obralno 1000 ciu. Hah? Lah nika lho sampean gandengan iki jenenge empet karo empet. Iki jenenge min karo lis. Lho kowe nek endi bojom? Bojom ning endi? Iki mangkep piye kowe? Lho iki jenenge bojo loro. Bojo rentengan nak iki. Kowe ngene iki wis ora usah demak-demek mateni pasarane bojo nek ora oleh dinganu. Bojo mangger ora oleh didemek wong liya mati pasarane engko. Ora apa-apa, engko tak dolno dam sicok. Sampeyan aja ning mburi terus Gusti Putri Ciptasari, aku karo sampeyan iki Ciptarasa. Lah niki kersane jenengan pripun? Mbok menawa iki wis ditiwancine padha bali. Ayo bali. Ayo. Ngeten. Kula niki nggih seteng mriki mbaturi Gusti Putri Ciptarasa. Lho sampeyan iki teng pundi? Loh. Duh pripun to kadangipun panjenengan kok ngaten? Kok kula kalih jenengan kok ditinggal? Ya wis ora apa-apa kan. Lah, Sing baku ing kali Logawa kuwi sing bebarengan karo kowe. ngaten nggih. Menika kula adhe ingkang sapa niku tresna kalih panjenengan lho nggih, gemati pokoke. Lah kula nika 10 tahun kok mbok ora kerasan pripun to sampean niku? Kuwatir. Yen to kandhek merkone ngajak bali aku ana ing pasir turun. Mboten. Aku isih kepengin mapan ana ing Liri. Pun kula manut jenengan mawon kula Gusti Putri. Kersanipun panjenengan menika ingkang kados pundi kula manutke mawon. Mergo aku durung pareng. Ngaten, tesih kepengin lomban. Aku isih kepengin mapan ana ing kali Logawa. Ngaten nggih. Ayo monggo. Nah kula nggih ngaten lho nggih. Ayo monggo aduh ning ngancine ning kene nika hawane semilir kok nggih Gusti. Menika teng pasir luhur hawane panas teng mriki semribit, selir-silir malah rumaos ngantuk kula niku. Lah kula nek wau niku bar nglangi renenge terus walah ning awak kok rasane ora karu-karuan. Gumun karo sampean lho kandhek jebul sampean kok ya iso ngelangi so. Lho aku bang nglangi niku nggadahi gaya beberapa gaya lho. Lah gayane apa kan? Gaya kodok. Aku iki lho kan. Gaya apa ya? Mbahku malah turu kok, Dik. Lanjut sampai mangke nek kepengin nglangi mangke kula ajari masalah gaya-gaya nglangi.
Lebalah gununge Gusti Putri. Watone indah gununge loro ije kembar Gusti. Gunung apa kok kembar to, Kandeng? Nika lho sarwa ijo. Gunung kembar loro kae mapane nang gone papan kono. Lah injih kangge katone lo katone indah nek disawang saka kadowan nggih Gusti Putri. Jebul sing lelomban ora mung awake dhewe yo, Kandeng. Jebul kok iso akeh wong-wong kang padha lelomban ana ing Kali Longgawa kene. Kula nika nggih mriki rada rasan. Lah, Gusti Putri kula mriki wonten manuk. manuke sapa, Kandeng? Kandeng. Bang wetan Kae suarane sapa yo, Suarane Kandeng? puncaking ngerti Suara kang bagus kaya ngene. Mendani apa wongane yo, Kandeng? Kula nggih ngoten lagi suarane pun bagus ngeten. kebiarsa Suarane Gusti Putri. puting kukila Mboten enten sono ajak pambawunge Mboten enten. Jane suara iki saka ngendi to, Kandeng? Aku kok gumun. rinenggo ing jurang jero Suara gali-gali ngene iki maune gurahe apa ya? alas Lah panjenengan menika kepengin perut. asile Pengen mangan tenis. angin Sangsaya aduh rasane ngatiku bareng aku krungu suara sing baguse kaya minter ilining toyo tak golek nang sisih kene iso. anjlok Enten ning sebelah mriki. tlogoku Suara kaya apike kaya ngene menda ana sing dadi bojone saben bengi digandangi. ana kenyokang lomban Pripun penggalipun panjenengan? Atiku rumangsa seneng katulu apawaan lancir kuning jane wong wadon sing duweni bojo kaya pawongan kae. sang lelono kas maran Keparat murang tata. Menika lho nggih suaranipun lho bagus, suarane enak, mendawa nggih. Coba tekake nang papan kene pawongan kae. Tekake ya saiki. Anjing Kang Mas. Sopo iki? Kowe ki aja ngini lho, Kandeng. Loh, aduh, nyerep bloko akeh ngrono piyai bagus. Sembrono lho, iso. Apa Kandeng iki wis ngerti sapa sejatine pawongan kae? Menika Nur Cahya. Lho, Nur Cahya sapa to, Kandeng? Duka kula nika nggih derek. Sembrono bocah wadon kok iya kaya ngono lho, iso. Kula nika derek mangertosi pawongan punika lho sajake nika jenengan kesasar teng mriki. Coba ditakoni Kandeng. Apa pancen bener sing nembang iki mau kae? Sing duwe swara apik kae kuwi mau suaramu, Dik. Suarane mbok lek gentek. Ah, suaraku kaya gembreng amo.
Jane ya ewah kok kandhek aku rumangsa isih. Panjenengan niku apa nisan-nisan sampean iki kadange pun gadahi pasangan sampean sing derek. Mergo lagi sepisan iki aku ketemu karo wong lanang sing bagus lho kandhek. Astu. Oh, dasar piyayine bagus. Suarane uga bagus. Iki beja-bejane wong wadon ing disuke sing duweni bojo kaya pawon. Sampean ndek bojo derek. Ning dhuwur panggung durung ana ning ngisor 5 ngono adewe. Sampeyan iki masuk malah saya nganyalake. Mboten. Nika Gusti Putri Cipta Rasa sajake kepengin kenalan kali sampean wonten ning isin. Malah kula ingkang langkung ajrih lan Apa, Mbak? isin. Gus menengan. Nggih kula. Namung ingkang ageng pangapuntenipun kok menawi sowan kula. Gak dateng kamar dikanipun Ndoro Ayu. Oh, ora dadi boyo pangapa. Nanging aku kepengin takon karo kowe. Jane kowe iki sapa? Nami kula Kamandaka. Kamandaka. Kamandaka tukang pijet. Sansaya ngawur kowe iki malah Lah kandhek. nika gadahi kenalan tukang pijet jenenge Kamandaka. Nanging ora Kamandaka kuwi so kandhek. Wenten nika nggih. Kakang Kamandaka, apa sebabe nganti sampean kuwi temekono ing Kali Logawa kene Kakang? Kusumaneng Ayu bungsu Cipta Rasa. Piye Kakang Kamandaka? Weleh. Ngantos kula kraya-raya Kae dhuwitku lho Kakang. pramila saking menika. Sowan kula kepengin ngaturaken sesekaran agemanipun Ndoro Ayu bungsu Cipta Rasa ingkang nembe kemawon. Jebul sekarku kuwi kecer. Sing jenengan nika sing kecer sekare. Heeh. Kula kok mboten kepenak nggih awake kula. Lho kok ora kepenak apa sing ilang to Kandhek? Sampeyan apa sing ilang? Ya Allah Gusti Putri. Piye Kandhek? Gondal-gandul ra katokan apa kan? Lho apa kuwi kok gondal-gandul ra katokan? Aduh, lah ya kok menaku mangko rasane ora kepenak blas. Nanging mengko dhisik yo Kandhek. Kakang Kamandaka coba dipasake nang gone kene. Ya aja cerak-cerak, Dik. Gila, ora Cerakan entuk niku mboten cerak-cerak. ansal cerak-cerak. Nuwun sewu. Ah, masa Wis ngono kok suwene mlebu ra apa durung karuan. to Kakang? Gusti, malah katon asu. Lho kok malah bendarane diasok-asok iki piye to Asu nang Kandhek? singkatan. Apa kuwi? Aku selalu untuk. Oh, kaya ngono. Sepisan malih namung sowan kula kepengin ngaturaken sesekaran agemanipun Ndoro Ayu bungsu Cipta Rasa. Nanging Kakang Kamandaka, apa kowe iki sing duweni wong tuwa lan kowe iki saka ngendi Kakang? Kula Kamandaka putrane Rama Patih Reksanata. Gusti Putri Cipta Rasa epok Gusti. Gusti.
Besok yen lairé konang bayi. Jenenge Nur Cahya ae. Yen mijil putri mangsa borong kuwi nggonmu menehi tetenger. Ngoten. Nanging upama mengko mijil kakung. Wene ana tetenger. Banyak tole. Mekaten nggih. Nangis tekan. Tanduk wae. Aku ki nyumlangake. Wadi ki nganti dingerteni dening wong saliyane aku lan kowe. Mboten iki pun rahasia kita berdua. Ya. Nggih. Wis kono. Dadah. Sayang saya sayang. Aku ya jangan sekali. Kok menawa kebangetan gonku mikir marang sliramu. Bungsu Septos. Ya, ora dadi boyong aku. Wigatine wadi mau mung cukup aku lan ban kadang.
Kakang Kamandaka, apa sampean kuwi wis nampa nawala sing rikala semono tak titipke karo Kandhut. Gusti wae. Yen ngono Kaporo sampean aku wis ngerti mangerteni. surasane nawala ki mah. Banjur kepiye rasane ngatimu Kakang Kamandaka? Apa ing mengkone rasa tresnaku mbok imbangi Kakang? Kanthi ler tungsing batinku. Heeh. Tresnamu sak utuhe tak tampa wae. Tresnaku mbok tampa Kakang Kamandaka. Tak rewangi nekat yen to wigadine ketemu karo sliramu. Kuwi mratelakake yen to banget gedhe rasa tresnaku marang sliramu Ciptarasa. Kakang Kamandaka, semono uga aku Kakang. Aku uga tresna lahir batin karo sampeyan. Mula kang saka kuwi Kakang Kamandaka, kanggo ngantepke kapitayanmu ing papan kene bakal tak buktekake sepira rasa gedene katresnanku marang sampeyan Kakang. Yen ngono ayo ya tak ladeni. Sliramu bakal laku marang Kakang. Ya kaya ngene kuwi Kakang Kamandaka sing tak kepinginake Kakang. Ora ono bapak pisan ngono. Sing ngono. Ora, sopo kae? Ayo, tuke. Bungsu Ciptarasa ya? Yen pancen ki kuwon cekel. Cekelen waton iki Ayo. Jebul jenenge Kamandrane Kamandaka. kok Patih Senata. Dadi atur. Dadi atur Kanjeng Rama ing mengkono.